Yusmuru jagat maning rojo tiwaku baban bamandariyo buya datu kejuting kalih pekeniro manopiji wonten ngarso maniro paman bloso jendar nuwun nun seklangku kapung ditimbalan daleman prabu sampun metat bateng pun bopongir nusa tripun pun bopo katibang ngabiantoro wonten jawi gede ros kumarasa nyito parang kulih berantakan pindu kambengan salombo tinan jermuotan naul-naul kateng ming mundruk mujud mitira caru awur maras nenging sasamun pun katibang ngabiantoro bingai manah pindu siniram tira tuai yuswin duman siang bu pilih pun bopo katibang ngabiantoro ubu wonten ngapatani pun pun bopo bebasan atur sekelimah lampah kula jangkah badhe paring pitu dumateng pun bapa boten badhe suwara nggir kasdu mengudhut katiga sumungkut junggu jerpun bapa kisang wonten pengwanipun paduka anak prabu nggir anak prabu baman rasa jender kados pundi nggir kelatu atur kejeron menampi kados mangkipun laring dari ngakir diwosok kulih mataken ngedowak lintang luku sawat balang manro kayun sagala galek simo menyawan simo tegel mongso gogoripun piyambak beganiro marobici wonten ngarso maniro ingga mutura mengepingin mudup desa katiparan poro nakang projo sumerampeng poro kawulo ngas inrom nopo wonten ingga mewani aliromot manten kewajiban ngelirupakan dumateng sesuai kembali bahasa belada minang sifat mirong kampu jengodan datur watu paman dari watri atur walgo dumateng ke putro ayo nganti sogurungi ingin untuk kita ngatakan kan di wijang satolo tolo paman ploso jenar ngira na prabu iyan topo tukana prabu mundu besok dumateng pun bopo sedaya poro kamu loh mingepun pronengen projo ing raton ngastina mboten wonten ingkang kumomani nglirwaken banteng kewajiban perengkang dawuh dalem sedaya saya saka proyos ngabian rumah kathah kalau dalem malit dedak menang siti sewu ngaturaken bulu bekti maglondong pengarengareng ngirana prabu baman bloso jener kados pundi nggir berarti ngentuk perengkang projo sumrambeng poro kawulo ngastino keng kina ruwak ngembat watang amuntu ngejum gumbolo ruwet sabar kebanggian pujo pangasto ratakno dumateng istri poro kawulo ngastino dungir kados nopo bingepun poro kawulo sasamun menampi sikat dermanipun potuku anak prabu ngir mbaga teman kas kecalon galang kurumit paman ploso jendar nuun nuun kados boten kinas tegelap punopo ngira anak prabu bebunden nguloko kuatipati karono kebareng ingkeng rai ngaturaken pambak iyo ponong romo rabu potu koko kuatipati karono boten ngelatur ngastirno koko prabu jagatimu Batoro kulo tampi tangkalih katep dua kali ngumurdu mwedatus jarwanipun ya prabu yento ya prabu kalas kadang kulo berdu ngetingan pun lo cancang puceng peni kumaluk ing jogut malah hutening pangkon kulo bisa pun pernah sak juring sahiro ngga usah kerada kengkang yuwanan nanging kosong asuri pun ya yi orang kubro kalas kadang berdu ya prabu ngetingan pun ya prabu kulo petelan dodo kendelo sami-sami nampi pamu pun ya prabu sak kadang kados winantu gerajan nirsambi kolo ya yi keparang Raka para suka bujo astuti kunjuk sandaping padha mamantu-mantu Yai Prabu. Kula janjang bujeng weni. Milesaken cara cahya kasenggian Yai. Dimas Karto Marmo. Bodho kan dirajeng ngadep. Ora ngasaripun Kakang Yai Karto Marmo. Nun nampi pangestu dalem Prabu
kados mangih banten kawi dadan pisuan pung raik par ing ning aturaken sungeming mau digunjuk sandaping padha mawantu-wantu Koko Prabu iya tak tampa Dimas Prayogatno jeneng para yasowan dudun nuwun kados boten kinas tunggal punapa Koko Prabu wangsul boten asanipun Paman Sengguni kalian Koko Adipati Karno sampun wonten Eko Condro melampat tumenggiri palanggan muniki Pepunden kula Paman Duruna boten nate sipun saos kamangka ingkang putra mireng pawarta tembang rawat-rawat ing kapetut mateng bobakul sinambi woro yen to Paman Duruna menika ngurung dumateng Ponowerku Dara yipun Dimas Wijosena kabar pun utami Dimas Wijosena wonten petapan sukunipun dipun kegulek babagan kasutipian kanuragan dumateng Paman Duruna kinarya mengsah dumateng para kula minjang akhir tepinipun yen to sampun tumapak ing perang ageng ing sebat perang Baratayuda Jepinangun Paman Sengguni kalian Koko Adipati Karna gandeng Paman Duruna ngurung dumateng pun Dimas Wijosena wonten matapan sekalipun dipun kegulang babagan katidayan ingkang putra kedah katibaran Paman Sengguni Leng-leng ram yang ingkang trio liriwang condro katawangan sumu ing tias lir katuritan sumu ing tias lir katuritan limo kabiyataming ro Rem-rem driya manawung driya manawung kegunging hiwang wisesa hiwang wisesa Barat Paman Sengguni yen to menika cetha wakne bondel pariboyo ngurung dumateng Ponowerku Dara dipun gegulang babagan kasudibyan kanuragan kang nempuh pinjang akhir temenipun canto sampun tumapak perang ageng ing sebat perang Baratayuda Jayapinangun mekaten men nggih kamangka wakne budhe pariboyo menika wonten katon ngasna dados pandhita
panita paduka nak Prabu Duryudana yen to wani bundel pariboyo lirma dhateng kewajiban angin mudatus panita king menapa Kakang Durna dipun agem malih ampre saenipun dipun pecat kemawon Kakang Durna amargi mboten-mboten ginanipun dados pendhita ing Katung Ngastina jer batos-batosipun Kakang Durna menika condong dumateng para Pandhawa kamangka para Pandhawa menika minjang akhir tembenipun calon mengsah sedaya para yoga-yoga kula Kurawa Yai Prabu Gatibaran Koko Adipati Karna jer kamangkanipun pangadun pekaten sak menika ampun lajeng Yai Prabu kagungan pandhakwa dumateng Paman Durna yen to Durna menika gegulang dumateng pun Dimas Werkudara malah pun kakek nyuwun kali sanget supados dipun buktekaken langkung rumiyin wonten pertapaan Suka Lima yen to Paman Durna res menika badhe gegulang dumateng pun Werkudara monggo awon sae orang kumpul pasah mateng paduka ya Prabu nanging yento Paman Durna menika namung tata gelar gegulang dumateng pun Werkudara batos-batosipun namung kepengin sanget jlomprongaken dumateng pun Dimas Werkudara malah pun kakang boten trimaken yen dadosan menika mangke Paman Durna badhe jlomprongaken dumateng pun Dimas Werkudara pun kakang boten terima yen to kanthi cara mengaten ateges menika Paman Durna lirwa ngemu dados panita ateges manine mung metu nguri boten wani abenajeng yen to kanthi srana abenajeng perang mengsat bateng para kadang Pandhawa ora kapura sagah manjing wonten palugon manjing wonten srubakah mandigani peperangan mengsat mateng para kadang Pandhawa idep-idep lepejah wontanganipun kadang Pandhawa ingkang nyuwargaken dumateng pun kakang para kadang Pandhawa mengaten yayi nggih Anak Prabu kula kenteng kok leres menapa dados ngendikanipun angger Adipati Karna sak menika langkung riyin dipun buktiaken wonten pertapaan Suka Lima anggenipun wakni bundel pariboyo gegulang dumateng pun Werkudara mekaten nggih Risang Duryudana dumanjing telenging wana Kurusitra Risang Sena mandikoto mandikoto Lukita Sari Kaplajar mungging wana mulat risang Sena Gir Anak Prabu Gatibaran Paman keparengipun bobadhe midhalaken sedaya para yoga-yoga kula Kurawa mbuktaken wonten ing pertapan Suka Lima nggih. Paman sing muring atos-atos cobipun buktiaken pertapan Suka Lima. Anggenipun Paman turun kegulang dumateng pun Werkudara ngestaken dhawuh kepareng nyuwun pamit nggih ngatos-atos bawan.
Iya, iya Prabu. Dadibaran Koko Adipati Karono. Kepareng pun Kakang badhe minta pamit. Gandeng sedaya para kadang kula Kurawa badhe mbuktekaken wonten pertapan saka lima. Jarwanipun Raka Prawa ngajeng yen to paman Duru menika namung tata gelar. Kegulanipun Dimas Prakudara. Batos namung kepin nyelompongaken dumateng pun Dimas Prakudara malah pun Kakang boten trimaken. Menika mangke awon saik matur dumateng Raka Prawa yai. Keparenga ora-ora badhe nyuwun pamit langkung rumiyin. Ing ngantos-atos Koko Adipati Karana. Dimas Kato Marmo jumadung dawuh. Siyaga tata-tata dherekna tindake Koko Adipati Karana bareng nyuwun pamit. Tindake intaipun Koko Adipati Karana sing ati-ati Dimas Kato Marmo. Samarga padripun Kakang. Eyai Prabu Buga Tenta. Ngadhep kuasanipun Kakang padha kanthi raharja Yai Buga Tenta. Nunampi pangestu dalem kula Prabu kados pinatenggar janir sami kula. Geja sing menika ngaturaken sungkeming pangapunten kunjuk sandaping padha mawantu-wantu. Koko Prabu, iya tak tampa Yai Prabu. Opo wigatine Yai Prabu ngadep ormasanipun Kakang Yai kispisan ing rengsuan tumit mateng kalonipun Paduka Prabu sakadeng kaping kalipun ing rebadhe tuwih rajanipun Raton Ngastina ingkang triwigati ingkang rengsuan bebile kepareng ingkang rebadhe nyuwun idi payah mateng Paduka Prabu gandeng rawuh manten ingkang rait wonten ing Raton Turilaya amargi saking pokal demelipun pun Dimas Wijosina pun Dimas Prakudara jaman para Pandhu dipun timbang kalian para kadang kula Kurawa rawuh manten sedaya para kadang kula Kurawa saged sasap liripun langkung awrat timbanganipun tinimbang para Pandhawa. Prakudara uninga dipun timbang. Kadangipun dumateng para Kurawa malumpat saking puncaking gunung timbanganipun genjot batepun Prakudara. Satemah ingkang raih kontal dumugi Kraton Turilaya. Ngantos saged jumeneng Indra wonten ing Turilaya dumugi palenggan puniki. Bumi kebareng Ripal ngamuniki ingre badhe malas wiji tuwuh loro wirang dumateng pun Dimas Prakudara anggenipun ingkang res saged kontal dumugi ing Kraton Truloyo Kyai Cumadung dawuh yen to karepmu mengkono dina iki mata pasrahke barang jenemuro Yai Gandeng Prakudara ana ing pertapan saka limo. Yen to pengin bakal males wiji truwara wirang marang Dimas Prakudara
siaga tata-tata. Dina iki wergu Ndara Pacenana. Ngestuaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit Gusti Prabu sing ati-ati Yai Bugodento. Wis purna sabdangata sabda Pandhita Ratu. Sabda pangucap Pandhita temen ratu wis ngarani. Yen Pandhita nyabda datan welawal yen ndrungkut dikarata tiyang sanegari. Pindha Tirta Kresna kang tubeng drancang sita tang kepareng lumibek mangsine. Estri manah arsa kundru daton jeluk saking dampar. Tinampi gambaran gading. Kinarebek para abdi bedaya. Sinawang saking mandrawa. Kundur ing puraya nata ing astina.